jeneng mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak toh. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Wah, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tipe langsung moncrot ki kok rencana. Ayo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing kesro ki pikiranmu ya. Angger nyawang muncul nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil Ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jengleng Ya. kene. Pacita. Gua teko iki. Ayo. Gagahan. Gotreng ke sana. Oh, podo cekan. Yo. Lek dolanan aja ning kene ya kasih ngomong adike. Oh. Demen we. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye Mas Sam kok lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur pangripun. Suara gajah piye? Tua saya. Jaran kuwi. Tapi lek unceng ngene iki mangga pantes rumah aku. Sekali tempo mbok yo nggo anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Lah, napa Janjine to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jare ke omah niku nggih utuh. Lah liwat tol, gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedhek-gedhek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Piye mas janjine kepiye Cabas Parian ya. Neng Kediri golek kapan Kediri golek kabar. Bu Hajah Rumini Wajah rumini. muga selalu berkah. Amin. Oh. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok Allahumma amin. parian lho yatim piatu padane kowe wae ya. Lah iki kula ngamini kok diseneni. Iya. Bener. Lah nggih Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. ora mungkin. Parian Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki Terus Nek aku ya kok. iki ngono ta? iya Ana ana bocah bocah mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng, Burung to? dereng. Sita. Piye? Burung. Burung paria. Udah, sampean dahar apa? Dahar pecel lho. Nggih. Wah, ya aku mampu pecel iki. Mangan pecel dek. Ora kondo-kondo kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Lho, mampu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Wah, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok gedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah, Pak. Kok mampu batang, mangan batang. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Kayak jenengan ki abah. Iki lho, tiba iki. Biamu. Bocah kowe arep ndulowokne kancane. Ono Panah. sapi. Oh iya. Aku tak parian. Iya.